Sukasrana apa? Kena melu ning ndak jaluk aja ngetutke kelawan pun Kakang. Tutna pun Kakang saka kaduwan. Lha lha kowe arep ning ndi, Kang? Aku bakal tumuju ning Praja Negara Magadha ngundurake Nalendra 1000 negara. Sartane mengko mboyong kelawan Dewi Citrawati ndak pasrahke nang ngersaning Sang Nalendra Mahespati. Kemangkono bakal tinampa pasuwitane Kakangmu Sukasrana. Oh, dadi kowe dikon Prabu Arjuna Sasrabahu, Sasrabahu. Kakon karo Prabu Arjuna Sasrabahu. Kokon kon ngundurke Ratu Sewu negara, Kang. Iya, Sukasrana. Ning aku bingung. Bingung apa? Bingung mergo nggonku perang kelawan Ratu Sewu negara kuwi kudu nggunakake tembung luruk tanpa bolok. Menang tanpa ngasorake. Sukasarana, nek kena tak kandhani jemparingmu guwaken, Kang. Jemparingmu guwaken. Terus kepiye? Wis ta aku sing gawe srana, Kang. Aku tak ndherik ning mburimu kok nek ratu-ratu kae tekan kene aku sing temandang. Kumara saking Mahespati. Angkong ingkang palakaswa prabosananira lir surya wedalira saking jalanidhi arsa medhangi jagat tumunga munga paning sapucaing wukir marapapang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Ong. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisa geni maya wisa geni ong wisa geni maya Wisnu Pratenta ong Ndara Sumantri mandhap saking kedaton negari negari Maespati lah kok dadi kembeng-kembeng ponang maspa sajak cawus guayane Ndara enten napa enten perkawis napa Ndara Kakang Semar kula yektine aku wis kasil nggonku sowan ana ngersaning Sang Prabu Surya Arjuna Sasrabahu nanging durung kasil nggonku tinampa kang dadi pasuwitanku Kakang Semar mboten napa-napa jalaran tiyang wonten ing gesang wonten ing Madyapada menika ngibaratipun namung inggih menika nuhoni dhateng mesti ning kodrat menungsa menika saged mangertosi pesta menungsa saged damel pesta ning pesthi niku namung Gusti ngarya jagat sing damel. Iya Kakang. Lah terus pripun? Kabul kawusanane pripun kok iso dereng ditampa pasuwitane sampeyan? Kakang Semar. Kula nalika semana Sang Prabu Surya Arjuna dawuh kelawan Sumantri. Nggih, dawuhe yen ta wektu dina iki ning mraja negara ing Magadha ana Nalindra sewu negara ingkang dipandhegani dening Prabu Darma Wisesa. Ning kono ya negara ing Magadha Kakang. Negara Magadha kinepung wakul binaya mangep merga saka pokale Nalindra sewu negara ing kepengin amboyong kelawan putri ing Magadha ya kuwi Sang Dewi Citrawati. Kakang Semar Sumantri didhawuhi supaya sak mengko ngundurake Nalindra sewu negara sartane sisandene. Sumantri kinen boyong Dewi Citrawati aning praja negara ing Maespati Kakang nanging wanti-wantining Sang Prabu. Sumantri kena ngundurake Nalendra Sewu negara nanging kudu nggunakake paugeran tembung ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake. Kakang Semar, kepiye munggo tembung sing kaya mangkono kuwi? Mestine yen to mengko ora ana raja pati ning pabaratan nggonku ngundurke kelawan Nalendra Sewu negara. Tangeh lamun kelakone yen to aku bakal bisa ngalahke sarta nyumingkirake Nalendra Sewu negara saka negara ing Magadha. Kakang Semar, Semare katen prayitna samurires eka balik. Titiyane kandayane Trisunya Purnama sasi. Ong mengke riyen. Lah kok dadi sampean diparingi dawuh kados ngaten niku pripun? Nek cara Semar niku petungane aneh. Aneh sababe apa Kakang? Aneh, aneh mawon. Ning antase sampean dereng ditampa pasuwitane, lah kok teka Sang Prabu Arjuna Sasrabahu dawuh kalih sampean. Lah sapane wong sampean iku senes nayakane. Merga sampean mboten ditampa pasuwitane sampean. Kok iso ngoten niku larah-larahe pripun? Mesti kemawon kedah wonten sababipun lho, Ndara. Iya. Kakang Semar yen to aku matur apa ora mbok erang-erang. Waton niku pangandikane sampean becik. Mesti kula junjung, mesti kula jurung kanthi prayogi Ndara. Iya, Kakang Semar. Nggih. Nalika semana Sang Prabu dawuh kelawan Sumantri kang kaya mangono kuwi disababake merga saka Sumantri nalikane sowan ngrsaning Sang Prabu. Aku matur yen to ora ketang sithik. Aku kinantenan kaprawiran. Mula kang saka kuwi aku kepingin kapatah dadi prajurit Maespati Kakang. Blegegeg ugeg-ugeg sak dulita mel-mel. Lah rak napa to? Wong niku aja sok semuci suci, aja sok kemeruh-keruh. Aja sok ngerti, aja sok digdaya. Lire piye Kakang Semar? Coba. Ning atase Nalendra Maespati. Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabahu, lah kok sampean sumbari kaya ngoten niku Sampean matur nek mboten ketang sekedhik dikandhani kaprawiran kalih Kang Rama, nggih to? Iya, pancen bener mangkono nggonku matur. Niku luput. Niku kleru, niku salah. Luputku apa sartane kleruku nggon ndi Kakang? Lah kleru mawon, cetha mawon. Mula nggih Ndara, wong niku nek arep matur ngersane Nalendra niku kedah ngati-ati, kedah teliti. Sakderenge matur niku ditata riyin apa sing ajeng diaturake supayane aja ngasi gawe tatu penggalih Nalendrane niku kedah dipun ngati-ati. Jan-jane ya pancen wis ndak tata nanging kena ngapa Sang Prabu dawuh kang kaya mangkono. Mboten dawuh kados ngaten pripun. Wong sampean niku ana ratu kok disumbari, ana ratu kok dipameri kasekten. Ah ratu niku luwih sekti mbangane sampean. Iya Kakang, nggih. Banjur tegese ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake kuwi tegese apa? Niku mangonceki dhewe. Merga niku sing didhawuhi sampean, Semar ora duwe wewenang melu-melu. Angel iki, Truk. Ha iya. Coba piye? Kena maju perang ning ora entuk gawe tatu. Heeh. Kena maju perang ning ora entuk gawe pepati. Piye ngono kuwi? Aku dhewe ya bingung kok. Jal nek menurutmu piye, Gong? Menurutku ya apik wae. Kok apik wae kuwi? Ayo, rumasaku ya aneh kok. Aneh piye? Piye kowe perang kok ora entuk nganggo cara kasar lho. Moko perang ki pitungane mung mati karo mukti. Mung menang karo kalah. Nek menang ya mukti, nek kalah ya modar, ngono wae kok. Lah iya. Kok nganggo tembung apa ku mau? Nu apa? Ngluruk, ngluruk tanpa bala. Menang tanpa ngansorake, ngasorake. Heeh. Padha karo wong anu kuwi, Truk. Apa? Wong madang ora nggo wong madang ora dimplok ngono kae lho. Lah terus piye arep wareg? Lah mula kuwi. Padha karo wong madang ora nggo sendok. Heeh. Jajan ora mbayar, kuwi jenenge utang ngono kuwi. Iya. Lah iya angel kuwi tembung kaya ngono kuwi angel. Dionceki, dionceki. Kepiye nggonku bakal ndadake marang lakon iki, Kang? Ah, niku urusan sampean. Sampean sing sepisan saderenge bidal teng negari Magadha mangonceki riyin tembung ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake niku, Ndara. Ing tansah marep pamoring sukma. Sukma sinukmaya winaya ing asepi. Ong sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Ong rumaos sungkawa ing batin nenggih Sang Raden Arya Sumantri awit bingung anggenipun gagas ngolak-alik tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Kedadadan ngantos paripun ingkang sami mbal wacana. Tumiyos saking dirgantara nenggih arayinipun Sang Raden Sumantri nenggih Sang Bambang Sukasrana, ya Bambang Sukasarana, ya Bambang Semplok. Ingkang rikala semanten den tilapaken dening Sang Raden Arya Sumantri. Tumiyos saking dirgantara Sang Bambang Sukasrana, ya marepake unggahaning Sang Raden Arya Sumantri. Kati karunaning aswase yaning marga amalatku tumiring Sang Ganda Wastratmaja. Ong adi udi adiku bocah bagus Sukasrana Siadila kok teka dadi nyusul karo pun Kakang. Kowe kok ngomong ngono to, Kang? Apa kowe ora seneng, Kang? Apa kowe sengit nek tak susul, Kang? Kowe lah. Truk, Gleleng ngapa? Kan fokus mingkem ta coba. Ah iya. Wah jan semplok nyusul, semplok ndasmu amoh. Andara Sukasrana kaya andara kula sing bagus dhewe. Ngece kowe, ngece. Sukasrana, apa Kakang Atri? Lah kok dadi si Adi mangerteni papan dunungipun Kakang yen to aku mapan ana ing negara Maespati. Ngerti wae. Pepadhake aku ki cah bojo ngono apa piye, Kang? Aku ki tresna karo Kakang Atri. Aku mau arep tinggal lunga aku mbok lus-lus bathukku nganti ra krasa aku turu, Kang. Aku takon karo Bapa Begawan Suwandagni jejarene kowe nang alas. Jejarene kowe golek buron wana, Kang. Kok seprene ra bali tak titik kowe mapan ning kene, Kakang. Iya Sukasrana. Kena ngopo kok ya ndadak nyusul barang. Mundhak mengko ngribeti nggonipun Kakang bakal suwitana ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasrabahu. Oh, dadi kowe arep suwita Sang Prabu Arjuna Sasrabahu, Kang. Iya. Sukasrana, apa, Kang? Kowe bali wae. Emoh, kowe bali wae Sukasrana. Aja ganggu, aja ngreridu kelawan lakune Sumantri. Ya lakune pun Kakang aku arep suwita ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasrabahu. Bebone isin duwe adi aku ki omong wae, Kang, ora apa-apa kok, Kang. Ora apa-apa kok Kakang, Kakang Atri. Isin karo aku mergo wujudanku sing kaya kene ora apa-apa kok, Kang, ora apa-apa. Aku ki gur moh ado-ado karo Kakang Atri ki moh aku ora arep ganggu kok, Kang, aku ora arep bebeda, Kang. Nek sekirane Kakang Atri ki arep suwita ngersane Sang Prabu Arjuna Sasrabahu ora apa-apa kok, Kang, ora apa-apa. Aku ora arep ganggu, aku ora arep ngriju lakumu kok. Bah. Ngapa ya kowe? Mbok. Kang kleleken kongkang. Kongkange apa ya? Kodhok. Kene iki ora ana basa kongkang. Kodhok gedhe to. Kongkang. Heeh. Nanging mengko mundhak mbebang riasmanipun Kakang. Cecetha banget kowe sengit karo aku, Kang. Ora apa-apa, Kang, ora apa-apa. Nek isih duwe adi aku ki omong wae. Nek sengit duwe adi Sukasrana mergo wujudanku kaya ngene omong wae, Kang, ora apa-apa kok, Kang. Sukasrana, apa? Nek kowe pancen arep melu ya ndak keparengake. Ning aja ngasi mengko kowe ngetok nalikane aku pepanggihan karo Sang Prabu Arjuna Sasrabahu. Ngono penjalukmu, Kang? Iya. Oke, oke. Aku iso nampa kok, Kang. Aku ki ya paham, aku ki ya dong. Nek Kakang Atri iki janjane isin nek duwe adi kok kaya aku. Kakang Atri iki bagus kok aku kaya ngene iki ra isin to, Kang, kowe, Kang. Apa ora? Aja kaya ngono Sukasrana. Apa ora, Kang? Kowe isin to, Kang? Nek heeh muni heeh, nek ora muni ora, Kang. Sukasrana, apa? Kena melu ning ndak jaluk aja ngetutke kelawan pun Kakang. Tutna pun Kakang saka kaduwan. Lha kowe arep ning ndi, Kang? Aku bakal tumuju ning Praja Negara Magadha ngundurake Nalendra 1000 negara. Sartane mengko mboyong kelawan Dewi Citrawati ndak pasrahke nang ngersaning Sang Nalendra Mahespati. Kemangkono bakal tinampa pasuwitane Kakangmu Sukasrana. Oh, dadi kowe dikon Prabu Arjuna Sasrabahu, Sasrabahu. Kakon karo Prabu Arjuna Sasrabahu. Kon ngundurke Ratu Sewu Negara, Kang. Iya Sukasrana, ning aku bingung. Bingung apa? Bingung mergo nggonku perang kelawan Ratu Sewu Negara kuwi kudu nggunakake tembung luruk tanpa bolok. Menang tanpa ngasorake. Sukasarana kuwi werdine apa pun Kakang ora mangerteni, Dimas. Kakyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana ya ketu kang walang ati. Oh ayah, dadi tembung kluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake, Kang. Iya. Kowe iki jane mung tembung gampang kok, Kang. Dadi kowe iki tegese kowe maju perang ning ora perang tata lahir, ora kok perang ting gedabrus. Ning mung perang tata batin, Kang. Dadi sing perang ki atimu, udu kok ragamu. Teges perang sing nggunakake akal, ora nggunakake akal, Kang. Wis, nek pancen Kakang Atri arep budal ning Magadha ya ora apa-apa, dhisika Kang, dhisika engko tak tutke. Aku mung njaluk karo Kakang Atri mengko nek apa-apa mbatina Sukasrana, kok aku mesti teka kok, Kang. Bawane Kang. Dong. Ora ngece lho kowe. Kuwi Ndara ya. Ndara kok ngono. Nenono gareng kowe maju wae. Lah nggih. Ngono maju lho reng ngono. Sabar lho ngono, maju kono lho. Ah! Masa kula wonten dawuh Ndara. Aku tak takon karo kowe, nggih. Sing ngojok-ojoki Kakang Atri beben aku ora entuk melu mesti dapurmu to. Lho senes. Senes. Ngapunten wong nek kula niku malah anu peduli kali sampean. Peduli niku maksudipun aja ngasih sampean ditinggal. Mergo Sumantri Sukrasana. Sukasrana. Ah nggih niku. Sukra ki kacang tolo. Sukra matamu. Sumantri Ndara Sumantri kalian Ndara Sukasrana menika mboten saged pisah. Merga kekuatane Ndara Sumantri menika dipun cepeng dening Ndara Sukasrana. Lha lha iya, nggih. Dadi kowe ora ngojok-ojoki Kakang Atri to? Mboten kaya. Kula niku tresna kali sampean kok ora. Ora. Ya wis kowe kono minggat kono, Petruk kuwi kon maju. Truk. Maju kene. Timbali Ndara. Wah. Semar arep lari dari kenyataan. Nggih. Ngapa nggih? Petruk pripun Ndara? Apa kowe ngojok-ojoki Kakang Atri supayane aku ora melu Kakang Atri suwita Prabu Arjuna Sasrabahutra. Mboten. Bloko wae mbang tak klethak ndasmu kowe. Mboten estu kaya. Kula niku malah nganu ngandani Kakang Atri, Kakang Atri dengkulmu amblek. Sing kena nyebut Kakang Atri iki mung aku, kowe kok melu-melu. Kula niku ngandani Ndara Sumantri malah. Ndara niki niku adine sampeyan. Pripun kemawon wujude? Kaya ngapa wae bentuke niki kedah dipun tresnani, kedah dipun gatekke Ndara. Nek ngono kowe ora ngojok-ojoki Kakang Atri. Mboten, mboten. Niki lho, nggih. Sing sengit kalih sampean niku janjane niki. Minggato Bagong kon rene. Gong. Timbali pegawe dishub kok. Dishub ndokmu kowe ora. Kowe kowe rene aku. Nggih. Janes. Piye ndes? Ndes ndes. Mbok sing sopan cangkeme iki. Ah sopan apa? Sampeyan ro aku apik aku e. Arep apik kowe kae. Kok kowe tak sepatani bisu. Ampun ampun wah jan wis bahaya nek ngene iki. Sampeyan niku nuwun sewu arep wujude kaya truwelu niku nek omong. Sok dadi kenyataan. Wingi sore nika kalingan mboten? Sampeyan nembung kucing kula, Bagong kucingmu apik tak pangane. Ampun niki kula senengi, kula ingu kok. Ora tonehke sesuk-esuk mati, mati tenan. Oh, sampeyan iki senengane sok merugikan banyak orang. Kok kowe ngejo-joe Kakang Atri apa piye kowe? Beben aku ora melu ngono. Ora. Tenane. Yakin sumpah, aku ora ngejojoki mantri. Memantri jedasmu atos ora. Tenane, tenan Ndara, estu kula niku nek omong niku tenan. Arep Bagong niku wonge srogal-srogol, arep Bagong niku wonge sok napa sok ngoten niku lah. Ning kula niku estu kula mboten ngajak-ajaki napa, kula mboten matur napa-napa kalih ingkang Raka. Tenane. Nggih, sumpah kok matur bola-bali. Ya wis nek ora ya kono minggat to. Tuyul, tuyul ndasmu atos. Anglir bawane kang. Wah, pepono kawan kekeparat Kakang Atri. Aku nututi kowe ceka kadowan ya Kang ya, aku tresna karo kowe Kang, kowe aja kaya ngono ya Kang. Bye. Ampah-ampah sineblak maruta. Kegancangan anggegana Temah Sirna. Sinapu dening soroting Sang Hyang Karaka ingkang nodhong manjer wonten madyaning ratri. Madeg wonten negari ing Magadha. Negari kang katon bawira. Tetela lamunta nalindra ing Magadha, nalindra kang sekti kalintang jayane ngaprang. Turta gemi setiti ngati-ati ngenya ngayomi sangya para kawula. Nanging kucewaning Sang Prabu ya nalindra ing Magadha nunggu Sang Prabu Citrasena. Ing mangke wonten madaring negari Magadha kinepung makul binaya mangap dening nalindra sewu negari. Kang den pandhegani dening Sang Prabu Darma Amisesa ya Sang Prabu Darma Wisesa. Pramila ing mangke Sang Prabu Arsa konjem madaning batos tintrim madyaning batin. Para sasat kaya-kaya pepes bayu kang tabis. Eling-eling nadyan ta nalindra ingkang gadhahi para prajurit. Nanging datan wonten setunggal kemawon prajurit ingkang saged ngunduraken nalindra sewu negari karana cacahipun ingkang langkung kathah tinimbang nayaka wonten praja negaring Magadha. Wonten ing mangke Sang Prabu Citrasena arsa lenggah wonten madaring Damparsana Sriwaka Sanghyang Pradase kang angglarane Cakrawala. Sang Prabu Citrasena mangkeraken pinggahipun Kadang Rawerda nenggi Sang Dewi Citrawati. Mula sangyaning para kawula ingkang samya geger bilih wonten salah sawijining satriya kaneman ingkang sowan. Tanah sanes kejawi namung Bambang Sumantri. Pramila gandeng dereng pitepangan Sang Prabu Citrasena arsa andhang dumateng pramtanira Sang Bambang Sumantri. Irem-irem kembang popong, kembang popong sare mulat, kembang tatepan rara nyungan long malenggong oh. Rumambakang sarwe papulatan ing ler kembang karang sungsang ong ler kembang karang sungsang Ya jagat pangestu ngoro wayap toro jagat. Nuwun mangke Raden tata ingkang lenggah wonten sakmadyaning negari ing Magadha. Kula nyumurupi wonten salah satunggiling satria ingkang arawuh wonten ing Datulya Praja negaring Magadha. Raden jengandika menika satria saking pundi? Tuwin darunanipun menapa teka dinten sakmenika rawuh wonten praja negaring Magadha. Raden nunamit pasang Kalimantabit nebina ngiloduni dumaweng tawang towang linepat ing tolak manusinuwun kepareng paduka Sang Prabu Citrasena amiji animbali tuwin paring dawuh wonten ngarsanipun ingkang abdi. Mbok bilih sudi mestani dhateng jasad kula, kula wingking saking mertapan inggih atmajanipun bapa penemban Suwandagni wingking saking mertapan Jati Sarana. Kula pun Bambang Sumantri sinuwun. Wela. Bambang Sumantri inggih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepadha paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha. Iki Raden iki Raden Sumantri sampun kula tampi dhawah sami-sami. Lajeng nuwun sewu teka njanur gunung kadingaren arawuh wonten negaring Magadha kamangka mboten tinimbalan sowan jengandika Raden Sumantri. Wonten wigatos menapa Raden? Mugi dados ning kawuningan sinuwun. Sayekti sowan kula menika ingkang sepisan. Kula ngaturaken sungkem wonten ngarsanipun Sang Prabu Citrasena ndungkap angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula dapur dipun utus dening Nalendra ing Mahespati. Inggih Gusti kula. Sesembahan kula ing Mahespati nenggih Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasrawijaya. Inggih Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Nalika semanten dawuh wonten ngarsanipun ingkang abdi pun Sumantri bilih negari ing Magadha kinepung wakul binaya mangap dening Nalendra sewu negari. Awit anggenipun kepingin sanget adreng inggih menika badhe amboyong dumateng Kadang Werda paduka inggih Gusti kula pepundhen kula ing Magadha nenggih Gusti Ayu Citrawati. Pramila sinuwun pangangkah tuwin dhawuhipun Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Rikala semanten dawuh kalan ingkang abdi pun Sumantri supados kula ingkang ngunduraken Nalendra sewu negari tumuli sakmangke badhe amboyong dumateng Kadang Paduka nenggih Gusti kula Sang Dewi Citrawati. Pramila sampun ngantos sakmangke kaanggep lancang praptanipun ingkang abdi pun Sumantri. Anggen kula badhe nyingkiraken Nalendra sewu negara tumuli badhe amboyong dumateng Sang Dewi Citrawati. Pramila kula munjatur wonten ngarsa paduka Sang Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Citrasena sinuwun. Tan samara pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen talanging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyap layaping ngaluyuk. Pindha pecating sumpena sumu suping rasa jati. Oh, ya. Jagat pangestu karo ayah para jagat. Wah, mboten nginten babar pisan. Raden Sumantri ingkang minangka dados utusane ngadil. Dutanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabahu kinanang ngunduraken dhumateng Nalendra Sewu Negari. Waduh, waduh, Raden. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, kula ngaturaken panuwun sanget. Teka jengandika Raden Sumantri sampun sagah tuwin saged ngunduraken dhateng Nalendra Sewu Negari. Pramila anggen jengandika badhe nyuwun pamit madal masilan kula lilani nggih. Kula lilani Raden. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah badhe kula gelak wancinipun kula gege mangsanipun dinten sakmenika ugi kula nyuwun pamit madal masilan. Raden Sumantri ingkang atos-atos surtiti ngati-ati duga-duga dipun beto. Mugi-mugi sakmangke sasi nampurna jujur semula anggen sing ngandika Raden Sumantri ngunduraken kalian para Nalendra Sewu Negari menika Raden. Lho. Pinatuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong Pranangkana makawe kelari wang wang ong wah dalah ya jagat pangestu ora bayar ora jagat. Sapa iki? Ana satriya nom-noman bagus mongko ngirit kirik telu cacahe. Den mandek aja mati tanpa aran. Takon marang aku iki saka pertapan Gunung Jati Sarana atmajane Begawan Suwandagni aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri. Wah, lah kok kirik wis di nggone klambi, di nggone kathok. Kirik nyakat dengkulmu. Lho, kirike somong. Kirik padake kirik. Aku ning omah ki sembah anak bojo nang kene mung dikirik-kirike. Menungsa udu kirik. Lho, menungsa ta iki? Ma. Anggepe. Sapa? Jo kluthuk. Lho, Jo kluthuk. Ya, Jo Gareng. Jo Gareng, ya Bambang Gareng. Bambang Gareng. Wah, sing gedhe dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk. Sing mburi dhewe matane amba. Joko Waluyo. Kok Joko Waluyo to, Gong? Hah? Kok Joko Waluyo? Emen anu live TikTok e. Wis anggere suyan-uyan wis ngedep handphone. Terus aku reka-reka gabung. Aku Bagong, ngopo kowe? Lho, Bagong. Kowe sapa tak sawang nganggo busana kanalindran. Mongko kabeh ira-irane padha. Tepungke, Suwandri. Iki tetu angganing Nalendra sewu negara. Ya aku iki Prabu Darma Wisesa. Oh, jebul kowe. Yo. Kowe sing aran Prabu Darma Wisesa. Sing mburi kuwi sapa? Aku Darma Kukila. Prabu Darma Kukila. Ha cetha iki kaya iki, Tru. Ha iya. Nganggo Darma-darma kabeh. Sing mburi dhewe kaya ketoke Darma gandul. Ngawur. Ha apa? Darma wisata kok ora. Ah, lha ya kuwi kok Darma. Sing mburine meneh takon karo aku Darma Sucitra. Sing mburi dhewe takon marang aku. Aku Prabu Anggana Raras. Wah, lha kok sliring dhewe kae. Liyane Darma kabeh kok kowe mau sapa? Anggana Raras. Jenenge tok Anggana Raras sing rupane elik. Ora ngece karo aku, Parat. Tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu. Ora usah to tibane wis tinjung akhirat dhewe. Bambang Sumantri ana maran Prabu Darma Wisesa. Kowe dadi methuki kawan Prabu Darma Wisesa. Lan Nalendra sewu negara ana apa? Nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu. Citrasena ing Magadha aku gengkinen ngundurake kelawan kowe. Supaya aja ngasi mapan ana ing praja negara ing Magadha. Merga wektu dina iki Gusti Ayu Citrawati bakal binaya nganing negara Maespati. Mula gelem ora gelem sagu ora sagu Prabu Darma Wisesa sak wadya balane kabeh wae. Sangganing para ratu sewu negara kinen bali ning mula-mulane. Kinen bali marang dangkane. Aja ganggu gawe, aja ngreridu marang negara ing Magadha Prabu Darma Wisesa. Jaja muntap lir krentap duka yayasinibi. Yen sinabet mring sagedheng. Oh. Wah. Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ndelok wesi abang. Drewile kaya grojokan rwete kaya betet serembu pategalan. Sumantri ana maran. Nek pancen kowe arep ngundurke karo Nalendra 1000 negara luwih dhisik bisa kudu iso nglangkahi kuandhane Prabu Darmawisesa. Aja mbok anggep aku giris karo kowe bakal tak tamengi jojo ora bakal tak tamengi gigit. Marata diagilena pangindamu ning kene marganing patimu. Candhak siramu kramasi epek-epek raimu warep. Kepruk dildo. Ora ngawur ta antil kena. Kepruk watu matamu mati dening aku. Wah. Abdine melu-melu. Ya men kok ora. Kula rombongan kok ya nggih ta Ndara. Iya nala garing angge. Lho. Sawat arit ilang nyawamu. Gebuk bendu tinjung akhirat nyawamu. Dilat ilang nyawamu, Pak. Menungso ora tatanan yo. Bakal ketara ning kene marganing matimu Sumantri. Wah. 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 Ya. Ayo. Wah. Awas. Hah. Mungsuhe aku, Bos. Lho, parat. Hah. Oh, tangi yo. Gong. Oh. Wah, gong cinane muni ta? Ayo. Ya, tangi le nyambut gawe. Waduh. As, as, as. As kowe. Ho. Nalina tampo ing prang. Tumandang trengginas cuntel. Mati kowe. Oh. Mati. Ha, ha. Kaya ngene jalukanmu. Wah. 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 Oh, ora kuat kowe. Ora kuat kowe. Ah, oh, ora kuat kowe. Wah. Wah. Dar kowe. Wah. Wah. Aduh. Aduh. Allah. Aduh. Mati aku. Oh. Waduh. Ayo sing dhuwur mungsuh sing dhuwur eh. Lho. Wah. Ah, muni ta. Muni karang ditabuh. Mati aku. Ah, sambato kowe. Hot. Wah. Hot. Ora iso. Ah, wah. Ah, ngantem kok ngantem Petruk ora. Nyandak sirahe Petruk malah kecandak kowe. Ah. Alas, alas. Sebleske. Hot, hot. Ah, ah. Anggepe. Irungku nyantoli. Wah. Asik. Ah. Wah, tuh. Ora iso. Wah, tuh. Ah, sambato kowe. Ah. Ah. Hot, hot. Ah, ah, modar, modar ora. Aduh. Ah. Loh, ndi wonge? Ah, ah. Ah, ah. Mati wujudmu kok ngene. Aduh. Mati lho. Wah. Wah. Hah. Parat. Iki mungsuhe. Lenggah ngono. Digridaya maju meneh, maju meneh Parat. Kowe lah. Heh. Apike. Apik apane? Ayo Petruk karo aku mungsuhan. Nah nggih, kula ya ngerti. Sing ngomong nek yang-yangan ya sapa? Wong teng Pabaratan iku enten wong mungsuhan, wong antene ming kalah apa menang, ming mati apa mukti ngoten mawon kok. Eh lah, irunge ya meh padha dawane. Eh jan. Ya ya corekane ngepaske Petruk ngono ta. Ayo apa-apamu? Kowe ora bakal iso ngundurake Nalindra Sewu Negara. Iso mawon. Anggere dipindah tenger rak gek mundur mengke. Menungso ora tatanan. Ene kene margaring patimu Parat. Nyo mang tibake nyo. Ring apa? Hup meneng. Iki tak naik kalodhangan nggih ngaso e. Iki jandon wis ngono wae, wis liyane kek ngaso ngono. Enek-enek bakso dipangan ngono wae. Ngene margaring patimu tibakno. Heeh, ora iso nyo iki mburinya Mas. Heeh. Mangsaku kok menungso atose kok ngene iki anggepe. Nek pancen arep mulasara karo Petruk nyo, tak silakan nyo. Ha, sirahku nyo. Anggepe menungso kok. Het candak kowe antem kowe. Ha. Muni kowe. Wut wit. Oh, oh jeblosan. Oh ya, oh ah iki iki. He, awas. Hut hut. Luput ya ngono. Wayange udu teke kok. Jajal nek nganggo wayange teke dhewe, cetha saya luput. Eh, ra maju rene anggepe menungso kok ngono ora. Ngendel-ndelke. Jajal tak antem genti kowe. Rumang saku kok ngendel-ndelke kok Parat kowe. Ah, endi tunggale kon rene? Kowe ngapae? Perang ngerti perang mah takon ngopo ora. Ya. Tandinge Nala Gareng Parat. Apa dikira aku ora iso perang ngono apa piye? Arep ngopo reng awakmu iki cilik ringke. Ben. Tak buktekke to. Nek cilik iso suwe ning nek gedhe mung sedhela. Kok iso mengono? Lah cilik kan lincah, awake arep ngapa wae iso. Nek gedhe mung gegedhen awak. Ya. Mikir nek sampluk. Oh ya. Ayo ngecap piye? Wah, menungso ora tatanan. Anggepe Ponokawan ngewangi karo Sumantri. Ngewangi wong nika ndara kula kok, Gus. Ayo. Sampeyan ngecap pripun mawon hut candak. Heeh. Candak, candak meneh. Jebleske. Heeh. Anggepe iki tiba ngono kok ora. Mah isih ngadeg njekingking ora. Anggepe ora. Heeh, tangine. Heeh, hut candak. Heeh, candak mburi. Heeh. Jebleske, candak jebentuske lemah. Candak meneh. Puter, het antem. Wah. Iki latihan kungfu ora. Hut candak. Hut penggal sikil. Hut hut hu ha. Hut hut. Ya. Minggir kono. Aku ya arep eksis. Adake. Wah dikira mung Gareng tok sing iso perang. Oh, rene. Rene. Aja mbok anggep Bagong wedi karo Darma-darmanan kowe. Ya endi sing jenenge Prabu Darma Sucrita. Anu Sucitra kok Sucrita. Bajigur sing gedhe sing maju. Ngapa, Gong? Sing gedhe sing maju. Ha ora apa-apa, gedhe mah gampang ngalahke. Gampang-gampang dengkulmu kowe. Wis ngetokke siyong e. Tro. Wangi ta, Tro? Wah, elok e. Ngowo, pentelengan. Ha perang ya pentelengan sike. Anggepe ora mati kae. Nyo tibakno. Ah. Aduh aduh aduh. Waduh. Waduh aduh. Waduh. Ah, wong kowe pindho-pindho. Nyo. Lho anggepe modar, modar. Lho dobel-dobel kowe mau ya dobel ora bayar pindho kok. Lho menungso ora tatanan anggepe apa Panakawan ngrusuhi. Wis truk modar truk. Piye? Jare arep maju perang. Ah, nek ora ngetokke senjata pamungkas. Ngapa? Ndi, Reng? Apa? Nyilih bendho. Oh ya. Rumasaku kok wong-wong kae mung arep ngrusuhi negara Magadha. Arep ngapa, Gong? Deloken wae. Ora kena mateni lho. Ora. Ora arep tak nggo mateni kok. Anggepe senengane kok sok duk negarane wong ki apik-apik kok disenggara macan. Aku ya ora trima. Lho, Panakawan nggawa bendho. Nggawa, Mas. Duwe, karang duwe, nek ora duwe ya ora nggawa. Mati tibakno. Yo sambat to. Iki kudune ana sing gujeg, Truk. Siap. Kuwi mumpung semaput kuwi. Ya. Anggepe ra. Kene. Ha, wis. Arep kapake Gong, santai wae. Nek ora tak beleh. Oh, urung apa-apa wis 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 mendelet-mendelet to. Heeh. Kayake wis wis anu ki mau. Ket mau wis melemah iki cenamo. Eh, santai wae. Lho, Truk, entuk, Truk. Apa? Nah, Lihat apa yang ku dapat. Oh, apa ki, Hara? Ora kok iso kaya ngono, Gong. Iso wae karang. Iki mumpung semaput iki kok nek dheke wis sadar njalingi iki. Tak dudut kabeh ora ki? Aja to, Gong, aja to, Gong. Ah, dudut kabeh ora? Aja, Gong ya. Oh. Apik iki. Reng. Nyo tak entukke anu Gatot. Bagong senengane kok rumasaku kaya aneh-aneh wae ya ya ala mesake. Gudres kaya ngono. Gudres ya men. Syukur ora iso ndek keturunan dek. Yo. Modar. Ndara ndi, Non? Lah kae. Ndara mantri. Iya, Panakawan. Nggih. Lihat apa yang ku dapat. Tegese piye? Mang presani napa sing kula entukke? Kowe entuk apa? Ah. Ajeng kula nggih kula dhewe kok. Kowe kok aeng-aeng sinan ora Bagong, Non. Sajake kalah cacah menang cacah. Nggih. Ah, cetha niku. Nek jane ampuh-ampuh sampean lho kali ratu-ratu nika. Iya, nggih. Niki mang anu nggih pusaka niki. Iki apa gilane? Petro, Non. Rene ya Petro nggih. Pripun ta? Jupukno jemaringku. Oh, teng pundi? Kae digawa bapakmu nggih. Yung yung. Cah gendeng. Ngopo Petro? Jemaringe ndoro ndi? Jemaring. Ah, jare digawa sampean. Nya nya. Wek wek mir wek. Piye? Kok selempitke ning kono. Apa ora ngenengi? Pusakamu dhewe. Ora. Wis kono digawa. Nggih, Pak. Niki ta, Ndara? Iya, Petruk. Petruk, pripun? Kok rada teles tur mambu. Iki kena ngopo? Anu niku wau. Piye, Petruk? Kale bapak niku di dikapake. Semir ki ya aneh-aneh ora. Dikapake jemparing iki kok iso dadi kaya ngene. Nek kaya ngene iki rak kethul. Mongko bidore reget ana kuning-kuninge. Ampun, ampun. Ngopo ana diresiki kok? Niku mau kali bapak dislempitke nggen bokong. Senengane kok terus ngono. Ampun kula kumbahe kok mriki. Ah, ben gak iso dienggo kok ora senengane. Ah, bapak ki ya aneh-aneh senengane ora. Wong edan ponokawan. Pusaka apik-apik nggo dolanan. Pun pun kok kok pun. Pun iki pun gek diasta. Anu gendhewane betah mboten? Biasane otomatis kok pun gak kudu jemparing. Sumangkah anggra sesumpar mawa lindhu bumi kuncing. Gumaluduk kuntur gatok. Om. Ringut nenggih Sang Bambang Sumantri. Rumaos kasoran kridanipun. Mengsah sangya para nalindra. 1000 negari. Minggat to nggih. Nalika Sumantarasa nglepasaken jemparing kinarya senjata pamungkas. Ingkang dawasaken dirgantara nenggih Sang Bambang Sukasarana Cipta Rengganira. Kakang Atri eling lho Kang, tembunge mau piye lho Kang? Srana nyusul meneh. Rene meneh. Gong. Ngapa? Ora kok ngono kuwi Ndara. Ndara-ndara kae. Ndara wiyaga apa? Anggepe. Kok meng rono-rono kok meng kintil bokong. Kintil apa? Kintil bokong. Kintil bokong apa? Ngetutke rono-rono. Rumasaku bocah kok mbok diombeni CTM sik napa pripun mriko Ndara? Kowe kekeparat. Nenek ngono iki sing sengit karo Sukasrana ki udu kok sapa-sapa ning Bagong. Nggih. Lha kula sengit kalih sampean niku anu niku lho, pitik kula mang klethaki kabeh. Rekasane goleke sandang pangan anak bojo, ndingon-ingon ming siji pangan kabeh. Ya sing gedhe pangarupamu, pangapuramu. Sukasrana ngopo? Kang elinga Kang. Mau Kakang Atri njaluk wejaring tembung ngluruk tanpa bebala, menang tanpa ngasorake. Ning nyatane lha kok dadi Kakang Atri alep tumindak kaya ngono Kang. Kang elinga. Apa ya bebakale kelakon kowe nuwani tembung ngluruk tanpa bala, menang tanpa ngasorake? Nek to kowe ngasta jemparing kaya ngono Kakang. Lho banjur kepiye? Pun Kakang wis bingung di mergo pokal gawene Nalindra 1000 negara. Yektine pun Kakang ora wedi nandingi nanging pun Kakang mung ngeman kelawan sak kabehane mundhak timbul perkara sing ora prayoga. Mula pun Kakang arep mungkasi mungsuh-mungsuh kae nggunakake jemparing iki. Aja ya Kang, kowe nek kenek tak kandhani aja. Kena ngapa si adimenge karo pun Kakang Seta? Mbok nek tumindake nggunakake akal ora mung akale tok sing dinggo Kang. Aku mau rak wis omong. Ngluruk tanpa bebala, menang tanpa ngengasorake ki rak sing tumindak sing perang rak akale udu akale Kang. Lah terus kepiye? Kowe rak tak tutke. Aku ki ngetulke kowe apa ora tak anggep to Kang? Kowe kok segitunya karo aku. Kowe tekane semono atimu karo aku karo adimu dhewe. Kowe ora tresna karo aku apa Kang? Kowe ora sayang karo Sukasrana. Aku ki peduli karo kowe lho Kang nek kaya ngene iki. Iya. Sukasrana iya. Memelas ya, Tru. Bener rupane kaya-kaya arep nguyuwi aku. Lah ngopo? Le lambene nyontor. Ora wis persis bolongan. Ora kena ngono kuwi lho, Kang. Senengane kok ora kena saru. Ora saru aku mung ngomong apa nyatane kok. Angger dikandani mung unine cangkemmu. Sapa? Kowe. Sing nyemplon ndase kowe. Kowe ora sesageleme dhewe karo aku. Kowe tak sesepatane ora iso nembang si selawase urip lho, Duan. Waduh. Ngrekoso iki. Ah. Ora iso nembangi terus ora payu ae, Tru. Lah iya. Nek kena tak kandhani jemparingmu guwaken, Kang. Jemparingmu guwaken. Terus kepiye? Wis ta aku sing gawe srana, Kang. Aku tak ndherik ning mburimu kok nek ratu-ratu kae ditekan kene aku sing temandang Kang wis menengo wae. Sing tenang, sing ayem, Kang. Oh, kuat ora? Ora omeng ora adoh kok. Kowe meneng cangkemmu. Wah! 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 Waduh, mati aku. Waduh, mati aku, mati aku. Waduh. Wah, iki piye iki? Iki piye? Iki piye? Wah, lah kok dadi gringgingen kaya ngene. Wah, lemes kabeh otot bebayuku. Sing kena tak obahke ming tangan karo lambe, padha sing kena tak obahke ming tangan karo lambe. Wah, lah nek aku ngrekoso meneh. Piye ngrekasane piye? Iki gringgingen ning ming kene tok. Wah, lorone ora jamak-jamak. Wah, api-piye wah kaya ngene piye iki? Raden, Raden Sumantri. Lah kok teko semono kadektayanmu pamer kadektayan marang Prabu Darma Wisesa. Ayo, padha gelem ngaku kalah apa ora? Padha gelem kapok apa ora? Nek tumindakmu isih nerak pacak narajang wewala, selawase urip kowe bakal lumpuh kaya ngene. Aduh, Raden, aduh, aduh. Oh, nyuwun pangapunten Raden, kula nyuwun gesang. Kula nyuwun gesang Raden, kula nyuwun gesang Raden, kula nyuwun gesang Raden. Janji lahir batin nggonmu njaluk pangapura karo aku, mesti bakal bali kaya wingi-wingi. Mandi ucape Sang Raden Sumantri. Rata. Aduh. Aduh Raden. Aduh Raden Sumantri. Ingkang abdi pun Darma Wisesa kula nyuwun pangapunten Raden. Raden kula nyuwun pangapunten Raden, kula nyuwun pangapunten Raden. Cetha ndak rasa pancen lahir batin nggonmu njaluk pangapura kelawan Raden Arya Sumantri. Nanging ndak kira durung cetha sartane aku durung percaya karo apa sing wis mbok aturake. Yen ta durung ana bukti ingkang nyata ingkang mertandhake yen ta kowe wis kapok ora bakal bali tumindak kang kaya mangkono maneh. Inggih, inggih. Raden Sumantri nggih Raden. Kula nyuwun pangapunten. Menawi sakintenipun kula kedah ngaturaken wujuding bukti wonten ngersanipun sing ngandika Raden Sumantri. Kula sagah mujudaken. Apa wujud buktine? Kinarya tandha yen ta kowe njaluk pangapura kowe kapok marang pakarti ingkang wis mbok tindakake. Kula badhe ngaturaken wujudipun Putri Domas cacahipun 800. Badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Sang Prabu Citrasena nalendring Magatha Raden. Dadap tidhem prabawaning ratri sasatara wis manjer kawuryan. Tan kuciwa memanise menggep srinarteng dalu. Om. Iya. Bakal ndak aturake apa wong wis dadi atur mono ngersaning Sang Prabu Citrasena. Ngestakaken dawuh sing ngandika Raden Sumantri. Malah yen ngono supayane ketok sartane cetha. Dharma bekti mono ngersani Nalendra Magadha marata diagi ayo ndak kandhi sowan ning Wraja negara ing Magadha ing mengkone bakal ngaturake wujude Putri Domas cacah 800. Monggo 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 kula dherekaken Raden Sumantri. Piye Petruk? Napa Ndara? Ampuh radayaku Petruk. Biasa. Kowe muni biasa tak remuk tedunmu. Iki aja sok neka-neka to karo Ndara Sukasrana ki. Aku wis ngerti, kene iki wis ngerti nek sampean nampu lho Ndara. Ora usah dadak diomong-omong kowe sampean ki wis ketok, ora usah dadak ngetok-ngetokke iki wis ketok. Ora usah dadak pengin nek ngarep sampean ki wis ning ngarep. Ngono lho. Ora usah ditonjol-tonjolke iki sampean ki wis menonjol. Mergo beda dhewe, rupane elek dhewe. Wah lah. Bocah kowe iki panakawan kok kaya ngono to kowe. Aku nyatane nggih tenan kok sampean iku napa. Sasaura-urane aku mbantu Kakang Astri lho, Gong. Lah nggih, mbantu nggih mbantu. Wis wis wis. Kae didelok kaya ngapa kae. Wah, Putri Domas 800, Gong. Heeh, ketoke apik-apik kabeh. Ha iya. Nganggo rok sing belikan ngono to. Iki kok ngawur. Ah, didelok yo. Yo. Jan. Tuyoli. Sing sangka atrigumulung katrigumulung mangrompak ing wadya Kura Kura rek kakiri kiri. Oh ilah jagat pangestu ngoro mboten nginten babar pisan teka Raden Sumantri keduga saged nelokaken Nalendra Sewu Negari. Inggih sinuwun Prabu Citrasena. Pangestu paduka awit paring palilah wonten dumateng ingkang abdipun Sumantri keduga sakmangke kula saged nelokaken Nalendra Sewu Negari. Malah sakmangke menika Prabu Darma Wisesa lair lan batos kepingin nyuwun pangapunten tuwin ugi badhe caos bukti bilih piyambakipun sampun ngakeni bilih sampun nandhang kalepatan. Ih Raden Sumantri iki. Ih Prabu Darma Wisesa wonten dawuh sinuwun. Apa sing dadi buktine yen to kowe njaluk pangapura ngarsane ingsun? Ih kepareng matur kula ugi sampun matur wonten ngersanipun Sang Raden Sumantri. Bilih bukti anggen kula nyuwun pangapunten saha tandha bektinipun ingkang abdi dumateng paduka Gusti kula Sang Nata ing Magoda. Kula badhe ngaturaken wujudipun putri Domas cacahipun 800 sakmangke borong wonten ngarsa paduka Gusti kula Sang Nata Sang Prabu Citrasena. Sinuwun. Sigra bala kang rumingal prangacampa kang samya medali nernatit wileting kaca danyangkung manguncang diti benjang sangaji mijil ati nyong tali wus ong. jagat pangestu karo ayah Bathara jagat Prabu Darma Wisesa. I wonten dawuh sinuwun. Cetha kowe kuwi yektine Nalindra ingkang prayoga sartane Nalindra ingkang atetekan ati suci pepayung budi rahayu. Ya monggo ciwane srawungmu wae sing kleru. I nyun mangapunten sepinten kalepatanipun ingkang abdi lumebiring samudra pangaksami. Raden Sumantri kula wonten maring dawuh sinuwun. Malah kula ugi ngaturaken panuwun wonten ngarsanipun Sang Raden Sumantri karana sampun mitulungi tuwin maring senjata pitulung wonten ngersanipun ingkang abdi inggih panjenengan ingsun idawasami-sami. Tumuli gandheng sedaya sampun cumawis tuwin wujudipun putri Domas cacah 800 samangke sampun binaya wonten negari ing Maespati utawi wonten negari ing Magodha. Menapa wonten lila suka penggalih paduka Gusti kula Sang Nata. Anggen kula badhe amboyongi dumateng tindhaipun Gusti Ayu Citrawati badhe kaboyong wonten negari ing Maespati. Menawi kula namung kantun nderek kemawon. Kinten-kintenipun Kakang Mbok Citrawati menika kersa napa mboten dipun boyong? Inggih. Kakang Mbok, ana dawuhmu apa Yayi Prabu? Mriku aturipun Sang Raden Sumantri sing ngandika Kakang Mbok Citrawati badhe binaya wonten negaring Maespati. Waton kabeh ora ana ingkang padha kabotan sartane aku ya ora ngeboti marang apa wae aku saguh Yayi diboyong ana ing praja negara Maespati. Nanging aku njaluk sakpungkurku nalika aku sowan suwita ngersane Sang Prabu Arjuna Sasrabahu. Aku njaluk siadi supaya nenggal-enggal mengku suwijining wanita minangka garwa prameswari. Wis mataun-taun madeg Nalindra teka durung mengku suwijining wanita lingsem yen to dipresani wong akeh. Merga kuwi uga wujud njaga kawibawane Yayi Prabu Citrasena. Iya, Kakang Mbok ngestokaken dawuh. Gek rabi sampean niku. Iki Lurah Bagong nggih, nggih. Selak. Ning kedahe nak pun ngertos carane to kedahe? Carane menapa? Ha nggih carane rabi no kula terima nikahipun ngoten niku lho. Sampean mriku aneh-aneh kemawon. Menawi ngaten Kakang Mbok kula namung sendika nedherek dawuh sing ngandika Kakang Mbok Citrawati. Iya, yen mangkono aku malah njaluk pamit. Kae ana putri Domas cacahe 800 kae iso mbok pilih minangka dadi jatuh kramamu Yayi Prabu. Ngestokaken dawuh Kakang Mbok Citrawati. Prabu Darma Wisesa. Kula wonten timbalan sinuwun. Gandheng putri Domas cacahe 800 wis mbok cawisaken ngarsan ingsun. Ndak suwun supayane sisa-sisaning wadyabala Nalindra sewu negara kandhinen bali marang dangkane. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Iya, sartane ndak suwun supayane sejaga kanan praja negara ing Magadha. Aja nganti telik Mangindra Jala ingkang mrojol saka sela-selaning garu. Ngestaken dawuh paduka Gusti kula Sang Rata Sira Prabu ing Magadha.